gantian. Ora, aku kan kok HP kene kok, Pak. Kirim bosku karo Mas Alfa. Nanti Mas, nang koperasi. Nah, gini cewek-cewek cantik dari Mas Alfa. Oh, kok. Lakune gak usah buru-buru, wong cuacane ya penak, panas. Embonge ya slow ae ya Mas ya. Mas Gada. Oh, suasana pembangunan ramai. Full musik Mas, style Mas, musiknya Mas. Los, jeduk. Epi Sukesi lagune. Epi Tamala.